yang sedioso sedi gusti mugi tansah tumenggatuan dokta jiwa kasaliro dhumateng saguh dumadi orang tiang tulus rahajo nispolo lir pikoro kamerwani luarapin wisuk jawat di lengger warso kali hewuti goikut wotening desa wisata budaya yaliti minongko bregoto ngangkat ping sekawan kamerwakan dinding roro ana nur ngatika saking semayu gunung semayu kecamatan Sewerto lengger saking warso kali ewu kali welas sampun sangkut beniro akan bagi sandungku monggo sandungku sangat sarono tiongkok yang nilai ger bilik saking lain ger muntik wisu gawat nilai ger ingkang urkali negi pun Roro Anisa Ratna Bintani saking Tosani Jarak Sani Samatan Wonosobo wiwit tetes lanjir tahun kalihewu kawatulas sosamu ini menarik ngadari nilai biar putih pergi siap untuk leluhur kajengaken simpo rengger arang kidau saking para-para dening Sundawati urut tiga regik Roro Marlina Sawitri saking sabrang gayam Winosari kecamatan Kaliwiro wiwit lengger warso kalih ewu sewelas Saya gunting pak lan dua hari. Wisudawati
Imam Busari di Solan Berentong Kecamatan Kalikajar Bumi Klengger Wangso Kali Tewu Seligo Sonoyo Marogo Kajin Bungu Sono Sanyo Wakto Italian Dren Wajin Tanya Toku Ngelik Tingkat Ubalik Raus Sampun Gembleng Nyali Jino Bodatus Lengger Kaku Taki Sugawati ingkang urut pitu Pas nyaruh
kanggut berubian tembi tahun umur dan 11 tahun tembi pun paisi bela ayuan dari saking campar letak campar kecamatan Lesono kuiwet lenggen kuangsong kali hewu kali dikut Kaping kapindo. Setia tuhu dateng negara Kesatuan Republik Indonesia. Setia tuhu dateng negara Kesatuan Republik Indonesia. Kaping telu. Tansah arudi luhuring kabudayan nasional. Mliginipun seni lengger. Kaping papat. Rumekso lan mugemi. Jejering lengger ingkang utami. Thank you.
Ayo.